Masuk gak mampu. Mampu kok tapi. Aku ora. Aku ora. Ini gue kulat ora wingi. Gak. Gue kulat. Lu gak pada bes. Ora ya. Iya. Tak linjir ini. Oke, jadi kui vlog. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali di Master Channel. Jangan lupa di like, comment, dan share ya. Jadi ini cerita tentang agenda tahun depan. Ya, simak videonya kali ini. Cekatane maksudnya. Ini juga pokoknya acara. Terus sambal goreng. Sambal goreng mah ben ringkes ben gak kakandak temene. Ingkone ya sambal goreng. Engko Berarti kentang itu rada teh. Sing bisa makan karo bingon. Berarti mah kayak gini. Mbah paling narso kayak gimana? Mbah narso apa? Sego pupuk. Ngene maksud. Kan gak ribet ini. Goreng acar karo sambal goreng tok. Goreng ngawuh. Kalau rica-rica ayam ini Mas Ben. Jadi gak usah nge tolo, gak usah Gak. lho. Kan cuman mie, Goreng mie, sambal goreng, ngawuh, ayam, terus karo apa wis. Notel tok. ayam goreng kuwi ya wis. Luwingone wis sego bubuk kuwi. Awengku iwak pitike dipotong-potong cilik ngono. Di bumbu kecap ngono kae. Wis. Ya snack-e karena papat tapi aqua lumpia karo iku jenenge undi-undi piye Undi-undi kae. apa brownies roti brownies Ini brownies apa piye? Brownies ya apa? Brownies sih piro? 1000. Sewunan. Minggu kan rono kuwi engko wis enek gedang. Kenapa jajane Puro apem. Jajane rena papat. Ini titik stok ning anu wae ning snack. Papat iki sak kan apa? Papat jajan tok. 5 aqua. Berarti jajane rena papat. Lumpia karo apa? Brownies karo apa? Ya wingi to, koyo puro, gedang, apem. Oh sing tambahan iki lho tok brownies karo lumpia tok. Puro apem gedang. Terus lumpia brownies karo aqua 6. Berarti ingkang snackmu rada gede sithik wi. Iya. Ini nak cilik kayak ndek ben dedel. Ndek benen dedel. Rada gede sithik, rada ombo sithik lah maksudnya. Enak tau rada ombo sithik. Enak.
Ya bener kok. Hah? Ini apa? Apa sih? Nama apa? Kayak Apa? tengi yang namanya. Mitra ikus sudah. Belum bahas apa jenenge? So sasi telu slametane pendai mbokku sing ke Pindak Pindo bareng karo nggone ponakane ya ponakanku lah itu ponakanku lah bareng meh bareng kajak sedino tok. bareng sedino kajak sedino ya wis ben gak ada oke bahan ya kuyahe ini sambal goreng mie acar ya Sambal goreng, acar, mie, ayam. Serang apa tuh? Kita tahu. masuk gak mampu Mampu apa tapi? Apa? Aku ora nggo kulat ora wingi Ya. Nggak kulat lu gak penembes Tak linjir ini. oke bro jadi kui vlog Cek mama tak. Aku cek mama. Katanya aku balikku. iki pesen nggo kulat mak awet tidak penting awet halanganmu loh tidak setu ya itu apa cuma Aku boleh. ini Ngangge minggu. diingi Hah? tapi yang diingi iki mau ceritanya vlog mas-masan ditembes tahun ngarep bulan telu acarane mbokku bareng 1 hari karo acarane gone di pakku sing mantu daerah Bojonegoro kono terus bulan depan iki acarane 7 bulanan terdasitane anakku tanggal 8 Desember 2025. Oke ya, sahabat mungkin cukup sekian dan terima kasih. Jangan lupa di like, comment, dan subscribe. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.